Malah ritualnya Nabi Ibrahim waktu tawaf itu dilakoni kalau Rasulullah mbiyen mbah mbaya awake dhewe koyo ngene iki. Dikongkon sak iku dikongkon mbiyen mbah putrine awake dhewe iki koyo ngene iki lho. Dikongkon jumroh iku mbiyen mbaya awake dhewe sing jenenge Ismail iku dikongkon ngene iki lho. Sampai Nabi Ibrahim. Ya iya ta. Mungkin mau Rasulullah nang kene ya nang Jawa mungkin padha mbek kosanto nek kon lali disadarke. Iki sapa mbayang juga. Iki sapa wali iki, lho. Jadi kita ini baru bangun tidur dari fitnah yang berkepanjangan ratusan tahun. Kita ini baru bangun kowe iki. Enggene apa mboten, lho. Bae yo. Iki tak waca sapa ing angka 1 panjenengan Pak Victor Kristian nomor 2 Nyonya Alisa Herta Denisa Surya Ramadhani. Oh, iki mesti lahir mesti sasi Ramadan to. Ya. Ya. Angka 3 panjenengan Pak Muslim. Angka sekaman Mas Ibu Sulis Jawati. Ya. Angka 5 Pak Didi Junaidi. Ya. Angka 6 Pak Mianto. Nomor 8 Bu Suketi. Nomor 7 Bu Suken Setiawati. Pak Anang Bahtian. Pak Daryono, Bu Indarwati, Bapak Muhammad Khairi, utawa Pak Agus Rusminto, Pak Setio Yoga Siswantoro, Mas Wisnu.
Seringes tuli kulit buwai tanpa nono sima Pak Rungu gawi Doyo karo sanan doyo Asanto santu babi broto sino ibu Saja ono pikati ingin bakal siruan darake kelawan pun Kapan gunmu maki poki polu maksananmu Nanti kaya lonjong ini sono wikati opo broto sino Babu Gundi Iki bino aku nyuwun pamit Kali Langono Aku bakal tedak marang Negara Pancala tepi Aku bakal sowan marang Bapa Guru Durna Aku bakal nagih janjine Bapa Guru Durna nalika semana Waton aku pinter nggone ngolah bindi yo ngolah gudu Tekaning diwasa Brata Sira bakal diwejangan Arji Sastra Cindra Hayuning Rapang Rating Diyu Sastra Cetok Paripur Neng Mangsit Mulai Kidune Ibu Aku nyuwun pamit kali larono tak mangkat dengan petapan Sukolimo Saranane Mungnya Nauhung Tentang Hopo Kurang Kuling Sastra Cendro Ayu nengat mengerating dinu Ibu Naliko cilik aku mau kudang-kudang Kon ngabuti si Cimalan Gusti Kenyepo jangkat loko luruwong tuwo Ingen gulo mentah Terutama nih ibu Ingen lairaki jiwaragaku Dini kabing lelu Aku mau akon supaya ngabuti marang guru ingkang pinter ke aku ning kene iki dina aku bakal ngabuti lawan bapa guru-guru malah mau penggawe ibu sing tak jaluk mung pangestumu muga-muga bapa Durna ora lincati janji aku pikantuk kudune pedhalan karo sastra Cendro Hayu Aku ingin memanggil Semua orang yang aku panggil
Yeah.
Aku kabur lawan panjang aku bobo guru Durno. Oh ya tak tongkongin moro daki hari mengesulipun bobo kebatan manono yang kira berapa sih aku ikut jimat paripin kami wono tuyoka santosanku bobo Durno. Orangnya dong kira jatuh gunung kan dikaren tekanik berapa sih no panci meh bedung pengangi kamu pada tuyane suaranku ada yang pertama semua lima yang sekolah ini tekannya mesti bareng isyak bareng ngelui harum ngomong sate kiri ada yang saya ngakak kodok kan kayak dudu aku kayak kakak dulu sosono. Oh iya deh aku ini ratau ngomongin ngelui aku ini orang lugu bocah sing bagus tenan. Bagus rupamu ya bagus batinmu. Lainan batinmu jumbo. Ha iki lho. Wong sing angel digoleki iki nggon kene iki. Sing angel digoleki iki mung sing sak sar. Yo lungguhan wae nek ketemu cempe. Angel golekane wong ngene iki. Mau meneh wong 1000 enek 10 ngene iki wes. Gati mau gati coba pun bawa tak ngurungake apa yang tadi kersane anakku lanang wong bagus wong sidik wong jentoro kue broko sino aja wikir ringo yang arep nyuwun medarang ilmu apa baik coba kondok lakan pun bawa aku tak bukake kue jalan esok tak pejang esok jalan sore tak pejang sore coba ilmu kasetikan jauh wiguno tan wujuting ngelmu tosin balengan deling mulai panuga ngelmu kabatinan gitu contohnya ngelmu ngilang mulai sombalik ya gitu adalah kakek rutan serahkan pada hamba ini bobo turun opi ya gitu kok bagus bobo kondo saja kok mengomingkan saja orang itu lagi apa jauh tambah opi ya kusik bobo
nalika semono nelakon pendadaran siswa Sukolimo lan lakon pendowo traju rikala semono bapa Durna nate janjeni yo nate nangeni kelawan Bratasena yen pinter nggone olah binti utawa olah gandha besok diwasani Bratasena bakal memedhalake ilmu sangkan paraning dumadi yo ilmu sastra jindrohaining lan pangwating diyu sarta sastra cetha paripurna ning langsing mulai iki dina bapa aku wis tungkat diwasa aku wis manjine mepejang ilmu sangkan paraning dumadi tak jaluk iki dina aku nagih janji lan panyuwunku bapa Durna aja kanthi lincah ing janji lan lincah ing pangucap bapa Durna ana dewa karya wangsit pindro mangan sasarine bawa cinta ayu ning lan pangrating diu ning pitukane abot nggih kira-kira kompan ora lakune abot sampun bapak kuwatir yen anakku lanang ora bisa luwane lan ora bisa mudhaneni apa sing dadi sarang-sarangane ilmu iki mau sebab ilmu iki kang sinengker dening para Jawa nggih pun bapak yang nanti konangan yang benar-benar jadi para Jawa kok orang-orang pun bapak sih dibancut kok ngiri mulaku dua nopi tukone bendewa orang su bendewa orang duka apa saranan nih bapak yang poso pirang dino yang ngeplang pirang bengi yang mutik pirang dino yang merawat pirang dino pirang sosok dimon kira-kira nek banjur kape bapa Durna iki mau syarat ya ta syarat dudu poso dudu melek ya dudu ngrawat ya dudu apa duwe akeh ora duwe aku nek duwe iki moh pakake pitik moh aku pitik ra doyan mendemi mangan duwe banjur kape bapa Durna kudu mau sarana wujute kayu gong susuwe angin opo kayu gong susuwe angin tak balik meneh kayu gong susuwe angin para sisir-sisir ya dicatat ya susuwe angin mapane ana ngendi mapane ning pekae Gunung Candramuka trepe ana Kalasti Brasara ya iku no papane kayu gong susuwe angin waten bisa mujudake kayu gong susuwe angin ora iso rasane kasembatan bakat tak pecah nelku sangkan marani dewati ya rumoro nek manuswa ngambreng kanthi karunane kasuwarane
yang manggung-manggung jaluk pengestu bobo durno aku tak mangkat marang gunung condrungku aku pati kayu gung susuri ngangin opo ketika laki lawan bobo guru durno yang manggungno sak budal pun bobo bakal munggah aneng pura kusik agama mopo budo ngawut ya wali bobi pun bobo ngisaki anggar sapa yang ngi kodoh dibatah kek aku jen lalengan aku bernama Indro ya lali aku nyuwun pangestu nggih lelung sing tak bebang kali ya nggih gilir ku nganti mbah kemili kon pangestune muga-muga rega ing karya kasembatan iki dadi sedaku Sino kesipun sampeyan jagungan wong loro mau kula pun rekam iki buktine pun kula rekam dhateng HP kula niki niki kangge bukti
sampean ndang dipecat kene Gunung Astina. Ah yo kok tadi. Ngeten rokoke nak wae sampean. Macam mana ta? Ayo. Aku iki yo kadiane dipikirno. Dulure ya dipikir sampean sakniki pun cetha wela-wela sampun jelas terang terwaca nek sampean sakniki gabel karo Pandhawa nggih napa mboten sampean pun mboten tresna kalih Kurawa sampean ketok nek tresna karo Pandhawa ketok mbang sinde mbang sinadan tebang pilih kasih kira nek sampean mboten ndang verifikasi kalih napa sing sampean dawuhke niki pun niki kula setorke ten juru pengadilan Gunung Astina sampean ndang oleh SP terus entek PHK ngeten di sini nomor rekening sampean pinten Pon, manggil tuku Innova saat ini sakit. Betul ini sakit. Kula mung pengen ngertos ini. Katrangan kali cor boso saat ini verifikasi sampean dulu. Ngeten dari sini. Kula niku nak ditagih janji kalian si Broto Sino nggih. Babakan yang dibutuh kok babi mendalakan ngelmu sangkan parang dumati gitu. Oke, nah aja kula nanya bingung tadi. Oh, temen kula ngawet-ngawet. Broto Sino broket munggah datang Gunung Condrong. Kok ngulain kayu gong susuin angin kamong kok. Sedulnya kita laturakan itu boten-boten. Gitu. Namun kati sampai kau, terus kati sampai kau niku hanya sandiwara dalam cinta, anu sandiwara dalam niki mau. Oh, jadi sampean niki mau dapuk sutradara hanya nih. Kau nggak ter Gunung Condrong kau gulai kali Gunung Susui Angin, kamu mau niku buat ngonten. Orang, oh kali kok Susui Angin, lek sangat niku lo. Susui angin itu siji kompresor loro sinden. Susui angin. Kompresor itu kena gaji sinden. Sinden itu belas terus belas terus. Terus yoga. Kompresor yoga sing ngantuk ambeyo. Yen ngantem munggah Gunung Condrong kok bakale Broto Sino mati. Lah. Nek perkara mati kali mboten niku dudu urusan kula. Niku perkarane Gusti sing gawe jagat lan si Broto Sino. Niku mengke dititahke mati napa mboten? Ngoten. Nek dititahke urip sampeyan nggih mun kersula nek dititahke Broto Sino iki dina mati sampeyan nggih mpun seneng riyen. Nah, kula kok malah bingung kali ucap sampeyan. Ngucap niku pisang sing pasti gitu. Ngucap pisang itu kira-kira sing cetha sing genah dirasake keneh. Omong sampean bulet. Kaya omongane wong utang ditagih bundheni. Nek sampean iku ora nate ngomongke perkara rasa sing sampean ngomongke iku kabunyak bondo donya. Tegese ngeten, perkara pun kula jlomprongke. Sampeyan ngerti dhewe, Gunung Condrong kuwi niku gawe papan gawat lewat kasino wingit satu moro satu mati jangan moro jangan mati sopo besek mebuar moeng Gunung Condrong kok mesti bali mungkariaran nek perkara Broto Sino temri kamu kaya nemu bebaya napa mboten kula mboten ngerti niku urusane Broto Sino kali sing gawe bebaya. Oh ngaten nggih nggih kula nek ngaten kula tak ngatangi kula tak bikin aku nih Broto Sino kula tak nyantaki ini dino Broto Sino mati nopo intuk gali gitu dan ngakut nopo buatan raya gini pun pindah lagi kayak gini buatan kula pun sabun, kula pun sarapan buatan sari buatan ikut kan buatan usah ngerayu ngerayu lho ini buatan ngerayu ngotan buat menawi wong ini jenis dulu tekan gini lho tak kon madang-madang saya ngomong orang kita jangan berindrang buatan ngakang dulu cekap manten nggih mawon kula tak nutuki lakune Broto Sino. Iki mengke nek nganti wonten menapa menapanipun ora krungu sampeyan sing kula pidhel, sampeyan sing kula jagi pertanggungjawaban.
sumandang dumateng kula lan panjenengan sami mugi rahayu rahayu selamat ana dangu kok rame-rame wiwit mau bengi ana anti carapa iki laksanane adicara saka para pepundhen-pepundhen para sedulur-sedulur kabeh nggih ngono ya ya ingkang nderekake Gus nderekake Gus Anton ya sapa wae piro iki wae kakaknya yang dipikir no pancangnya gila ya kakaknya gila kakaknya yang moncongan gila tambahannya yang dipikir no moncongono lah ya orang itu bisa ini mbak menawaki yang tambahan peserta sing keparing diri kancan sopo bayi ya iki tak waca sapa ing angka 1 panjenengan Pak Victor Kristikan nomor 2 Nyonya Alisa Herta Denisa Surya Ramadhani Allah iki mesti lahir mesti sasi Ramadan ya eh angka 3 panjenengan Pak Muslim angka 4 panjenengan Bu Sulis Jawati ya angka 5 Pak Didik Junaidi ya angka 6 Pak Mianto nomor 8 Bu Supitu Bu Suken Setyawati Pak Anang Pak Bahtian Pak Daryono Bu Indarwati Bapak Muhammad Khairi utawa Pak Agus Rusminto Pak Setio Yoga Siswantoro Mas Wisnu Andrianto Tias Pratama panjenengane iki Mas apa Mbak ya? Mas kira-kira Mas Solehan Pak Ali Jumain Mas Hilut Siswanto Pak Joko Purnomo kadangnya dipikir terus Pak Kobilal Pak Ribut Sudarmanto terus Bu Sumarse Pak Sandijo Setia Utomo terus Pak Imam Mahfud Bapak Muhammad Muhtarom Pak Faras Hamsah atau saya Sarwedi, Pak Sunar, Pak Ahmad, Pak Eko Mahdudi, Pak Sugarto, Pak Wahyudi Firmawan, oke Wahyudi, wah itu masalah nih. Bapak Terus Lamaji atau Pak Nobita, Anak Sunio Ibu Sunyara. Soni Sumarsono, Pak Heri Imam Sam Suryadi, Pak Sunawan Bu Sunarmi, Pak Purnomo Adi Mulya, Pak Kumraharjo, Pak Bejo, Pak Abdullah Masud, Ibu Suci Fatimah atau Bu Siti, Pak Aji Kristianto, Pak Romat Budi Handoyo, Pak Makin Hidayat, Pak Robingun, Pak Abdul Ghafur, Mas Jarotin, Mas Boba. Mbak apa mas? Mbak Zarotin Pak Muhammad Saifuddin Pak Daryanto Pak Bambang Trimulyanto Pak Darmadi Pak Darmaji Pak Jeki Pak Agus Eko Srianto Pak Ibu Parismati Sugirahayu Pak Sugianto Pak Yesus Sayu Pak Latif Priyandoko, Pak Emil Sulistyo, panjenengan Ibu Hajah Mahmudah, Bapak Bukhari Muslim, Mas Bima Arya Diwa, terus 350, Bapak Muhrotun Nisak,
Bapak Agus Jatmiko, Bapak Suryat Mojo, Bapak Muhammad Rokim, Bapak Rah, Bapak Ibu Rahmini Wardani, Winarto Jumadi, Aman, ini podo sowan lagi, bisa keparang nganake yo ngadani selamatan yo dua copisan ku dak anu yo iya kabeh panunane apa yo kabeh panunane ya to sehat samet tentrem gampil gone golek sandang mangan lan papan urip mukti wibawa dunya akhirat amin rohani bersih dari awal negatif urip sing barokah lan selamat dunia akhirat amin jarak sehat jasmani rohani sukses karir sukses mendidik anak sukses keluarga sang awal sakinah mawaddah warohmah amin lancar usaha amin lancar urusane kabeh amin untuk jodoh itu yang untuk jodoh amin lagi nandang warung bintang itu tombol amin sing urus entuk jodoh dan tambahan amin. Semoga sekolah kuliah, sekolah dan lulus. Amin. Sukses dari wong miguna, dadi wong miguna nusa bangsa agama lan agama, lan wong katuwa sakara nang omah. Amin. Ayo dan ayo. Iki sing diomong iki sing anake selamatan yo kan yo yo. Kan kan yo. Eneng wong nek 40 ya. Ayo. Panjenengane Bapak Ki Mbak Wiyanti, Mas Bimo Agustio, Mbak Mei Diah Chandra Dewi, Mbak Cindy Amaral Mustafa Muslim, terus Mbak Velovina Bila Pusponegoro, Mas Arif Rahman Saleh, Mbak Nurlita Karim Rubianto, Mas Ari Setio Suwandi, terus Satrio Bumi Sanjaya, terus Bu Martia, Mbak Minta Kode, Mbak O, Mas Ibu. Minta Munir ini Mas nggih. Pak Giman, Pak Joko Purnomo, Pak Retno Dewi Nawayanti, Mas Cakra Ramadhan Putra Purnama, Mbak Ruri Ratnaningsih. Panjenengan Pak Mikal Sum, Mbak Farah Nuha Amia, Mbak Sri Uga Mas. Nggih. Sri Utama ini Mbak Bu Mohan. Mbak nggih, Pak Sri Utama Mas Arifin Raihan Sarwo Utomo, terus Pak Soejoyo, Pak Ibu Prasetyo, Mbak Wadiana iki Mbak iki. Terus Gidya Probowati iki wedok iki. Terus Pak Adrina Cahyaningrum, Andika Putra Dermawan, Prananda Adi Dermawan, Ramadhan Islamai Dermawan. Waduh. Dermawan ganti kandangnya dipikir terus Mas Rivi Awe Mbak Rivi Awe Yarus Maya Ya Ayu Minati Mbak terus Sulama Mbak Apo Mas Rupo Pak Mas Rudi Sandaya terus Mbak Rivia Andu Mardani terus Mbak Ibin Sulistina Mbak Uswatun Kasana Pak Abdul Rohik terus Mbak Titik Setioningsih enggak sini harus ini terus Mas Dani Jamaluddin Mas Windu Wijaya terus Mas Abe Mbak Afri Rus Rusantari Marana Mulandari Mas Fauzi Tian Pratama Halimatus Nur Fauzia Mbak Nur Maulidatul Makfiro ini moga-moga kabeh pinaringan kamulyan kabagyan amin Irat, amin Allahumma amin moga panjane Gus monggo ya moga-moga diparingi berkah sehat amin panjang umur amin sampeyan kan
sayangipun, lancar rezeki, amin. Lan pinaringan wujude berkah pengestu saking Kanjeng yang berban sekalian. Amin. Yang ini muga-muga diparingi berkah selamat seger waras. Amin. Yo pun sak rombongan kabeh. Amin. Usaha lancar. Amin. Rezeki lancar. Amin. Langga banyak terus. Hormati akan sedilo. Ya. Ri. Mesin untuk sembarangi ngumpul main. Kabeh diparingi kaya ngene lho. Nek kono-kono ya ora bisa. Ayo. Arep nek ngobongi pentas jowo si angel saiki kaya kula ya matur nuwun muga-muga nggone kekempalan lan nggone kepanjenengan dina iki tansah diberkahi lawan Kanjeng Yang Penembahan Juku lan Kanjeng Yang Raden Mas Iman Sujono sak lemah sak rombongan kabeh kebu pendereke Gus lan Gus sak keluarga uga sing nyambut gawe iki dina kabeh pinari kalau berkah pengestus berwaras papan selamat atau balak bilai cerah kelaman rezeki cerah kelaman barokai gusti kengi pojakat abahuna kurang anin do salam selamat go salam bangsa ngaku kelaman jujungan kita nabi aku nabi besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingin kemarin gue semarini gue kuih patungan dan tetapi ngalai diri nuntun kelaman ngalai diri yang dalam gue bener besok ingin kita hantu-hantu sama anting buat orang yang akhir gitu aja. Sama toro kekucikan dulu bisik ya, ah kekucikan sama toro ber, aro dereke tutungo, aja, yo tutungo yo suko paru suko, hilang bengku keringetan tapi nek jamin malu, aja. Coba Iwan danane ana loro dasare sing perawan kabeh. Dulu yen yen lawan yen sing perawan putune. Iya. Ya diaturi tetembangan mau. Sing tetembangan Surup Surya wis diaturi Bu Karsuti. Sopo? Sing nembange mau Bu Para Karsuti. Damayanti. Ya. Terus apa sisi kuwi panjangnya ya kuwi Ibu Dewi Roro Sulianti Damayanti. Damayanti kabeh. Nek kok ora kaya. Kuwi Damayanti. Nuwun sewu. Nuwun sewu monggo kula antri anu Bu Usul. Kita akan dengan dulu bagi ngaturi nopo kangge liru ini pun bumbina ini sama buat ikut api ya mau bagaimana dikut balani aku prayogi alon-alon di balani balani anu opo balani oh gini monggo nyamal tak mau nyamal nyamal Mama. Mama rindu Nah, ini diaturi pun lagi telas. Kok
ngono ta. Mbok kulo kulo ngasih rondo mboten gagah ngelas. Oh, DRS lagi. DRA ta. Oh, DRA. Nggih, nembe 5 bulan. Ayalah, ngene. Hari mugi, Bu. Pribon. Ya mugi-mugi. Ngono mugi-mugi. Mungkin aja yang saya mau. Dong lagi no. Mungkin itu mungkin sih saya lagi. Mungkin lah nalu bukan. Icu. Mana? Hempam mundur tak rompi. Napa-napa itu naik dari gong limo agong telung, kok tak berita tadi sih benar betul napa-napa lalu tertentu tak kuti mau salah sih nuduh sih demung bisa kali manipu di barat ibarat wong numpak lho tau rahu ngapon kok itu ngaku lah itu lho perahu ini berani
Edaran yang ramai. Edaran yang tanya nek, eneng tarpani. Lantaran yang kampung ular. Ya, sebab di paringi pudang kuning ya. Sebab mengusulake kain dan ingin cerita soal sari gusti wujuding satu kewan ya perkumpulan sing indah-indah kain ya kaya to apa ki bangsa ini manung kok beksi di sudah dikelangan ya itu kan ya tanya nih kong diri mungsa beksi kalau manung baik wujan to di romantik anti becek ya ketawa edwin resnani lawan ciptani gusti iya tersmasih princess omong kuwi penting deh iya orang kok tersnani antara yang lanang lan wadon ini orang ning tersnani sepodo padani murid nah sepodo padani murid kuwi nak ilmu menungso orang bisa win-witan dan satu kemati uga karo bisa nisanin dunia win uga pepadani murid si podo-podo diwenei murid gitu. Mula pacet Bapak Dewi tersnani podo tersnani supaya ini apa tanda yang Bapak Dewi tersnani kita yang nangkono Bapak Dewi sih tersnani lawan Bapak Dewi balik ini no. Sebabnya oksigen kuwi anane bisa lancar ini mergoyen yang kita ini kok ya oh ngono semua satu kewan dulu juga butuh hake lawan wujudnya mau oksigen ya iya yang makgono urin utawa kita sing didelar yang jagat padang ini orang ono sing berudek ke si jilat si jilat ya iya kabeh saling menguntungkan kondo kabeh podo podo perlu nih lan podo kanggu nih lan podo podo manfaatnya iya semenuka tanduga atau wit-witan ke tanpa menusulan satu kewan dheweke ya bingung sebabnya sing dihirup kuwi karbon dioksida sing ditokke saka ya kuwi saka manungsa lho oh ngono ya ya dadi saling membutuhkan mulane kuwi lho gak ning sing butuhke ya ayolah hadirin tresnani ya mulane nek wong liyane ndo sengi-sengi tanune aku jan gedhi kan ya iya wong iki sing digoleki sing guyub rukun ha iya sapa to kadane dak sak profesi to iya kuwi kabeh iki ana sing ngatur iya padha-padha profesi ini ning bidul rezeki ini ya ana ya bidul lho tenan sebabnya Gusti kuwi maring yen ngono Gusti sing maring rezeki to kraping kita sing diparingi urip kuwi mau oh ngono mokal nangone ta ndur. Ha iya mokal iki sih ora mungkin. Ora mungkin yen diwene urip ora diwene rezeki. Eh iya. Lah rezeki kuwi apa klebu? Mung dhuwit lan bondo-bondo ta iki. Ora nggih. Sing diarani rezeki kuwi ora mung mujudake bondo donya utawa antuk dhuwit mokal asih dike iki ora kok nggih. Banjur oke, rezeki kuwi gumantung saka tumindak lan aku ning awake dhewe, ya ta? Nyelingono ana tetembungan nandur munduh ngono kae. Nyeleh balekake. Iya iya ya. Heeh. Tegese kepiye ya? Ha iya tegese iki nandur munduh nyeleh balekake iki awake dhewe nandur nandur becik apa nandur ana. Wong kadikolonge nandur apik wae isih ketukuran ana sithik-sithik kok nggih. Lah iya ning kuwi jangkepe urip isine donya yo ngono karo becik. Ya. Ngono ya ya maaf. Rezeki kuwi ya gumantung saka nuwun sewu utawa tumindak lanangune awake dhewe. Ngono. Ya awake dhewe sok maringi rezeki karo kanca ya mengko bakal diwene liru. Ora kok diwene liru mung ning donya wae ora nggih. Sing ditung ki orang jagat padang iki. Besok kuwi ya diitung lho ngono. Lek balik ake ora kok kudu kontan terus ya ora nggih. Ya ana sing let pirang dina, let pirang sasi, let pirang taun lan go. Besok ana gantine jaman. Ono. Iya iya iya. Jadi yo sakala mangsane awake dhewe kok
rokok karo di perjalanan kurangnya keblok lagi ini yang tengah alas, karena yang ngomong iya coba lah ketemu, golek kami gobok-gobok lagi sih nomor jengki pak ngambil kurangnya dan dari sisa ngerokok ngurung nah ini sudah tes baik dulu yang tau apa yang diri orang itu paling rezeki orang bakal diwenehi iya ini kalau apa yang diri ini diri sih di paling ingin sewu sih di api karo wong kuwi sujud syukur nggih banjur sosok nang iki nek apa ki piyai sing lagi liwat ning nyapa kaki diaperke ha iya ora ketak kurban putih kuwi jugo ana ha iya mula wong biyen kuwi ning karo wayahe ning dinonge nek banyune putih kang nyepati wong sing lagi apa ki musafir utawa perjalanan ngono nek biyen kuwi usum yo tapi dia ini arah kendaraan kan gak sakitnya anggir nuwun sewa anggir piyai ini dua kendaraan mesti anggir uang ini kendaraan sisi-sisi nah iya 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 ini ya gue sama kamu siang itu penting iya penting aku sopo ya penting aku ala itu ono kalane iki wong iki ya diparingi bejo ya diparingi ora diparingi gancar diparingi ora iki ya tetep disyukuri nah ya kahanan opo wae tetep disyukur lah siji di dalan ya to ben awake dhewe tresnane karo Gusti nek nyoba jagan ya tresnane ono lawan ya kuwi ciptane utawa makhluke nah ya ya Prabu sing biyung aturke ya sing ana jagat panjang iki sing ana kalam dene kabeh iki sing mapan ono main bumi kuping langit kuwi kabeh ciptane Gusti kuwi sedulure awake dhewe najan to patu kringkil kuwi ya sedulure awake dhewe sebab ora kuru wong-wong urip ya butuh kewatu kringkil lan opo lan mulai nek cara omah utawa gawe omah coba umpama luruan kae kok mulai mati karo semen ngono ora nek krikile ora nek kali kon blakoh ning iki ora iso jaman lah iyo sing ana yo sing ora untuke tapi menungso apa geni geni ora bisa lho geni kuwi yo banget dibutuhke saiki kowe masak apa bae gitu masak apa bae utawa ulah-ulah apa bae kuwi yo butuhake geni tanpa geni ora mateng masakane omong lakon kowe mangan daging ta ning nek terjadi to hubungan lah kae kurang ngati-ati nek dirakake lho mulane ana pertemuan kae aja sok dirangan iki cilik iso dadi batur utawa dadi kanca dadi sedulur nanging yen dikit dadi musuh lah iya iya nek kon sing paling kuat dhewe iki dene ora iso sing paling kuat dhewe iki ora kok dini dini sing kalah karo banyu apa iya lho kandhane kalah karo banyu lah kok iso coba geni murung kae suntokno banyu mati lah ya kalah kalah oh nek ngono sing menang kuwi banyu ora iso lah kok iso banyu kuwi sing kalah karo gunung ah ora iso gunung iki yen ngono gunung mesti sing kuat dhewe ora iso lho gunung sing kalah karo resi la opo kowe ora tau gunung didoser dosere kok opo resi lah iya ning donya iki jagat padhang ora mung sing rasa ora mung sing kuat ora ana nek kekuatan sing ngene kejaba kekuatane Gusti Allah sing dawuh urip kabeh nek ada ono rasane iki ono kelemahane kok oh ngono ya ya
mlebu manungsa karo kewan iki ya si haji manungsa ora iso. Lah kok iya. Kewane kok pitik e ngendhok ndoke didol sekilo 20.000. Lah jare kowe ngendhok. Ayo sopan nunggu. Yang ngono menungso kuwi sing aji tinimbang wong wan kopi pitang utek kumpulan ora iso. Kuwi ro kentang ro. Kentange sekital mamane diaji wis ora sekital lah. 10 kilo ngene. Iki dipikul wis dinte 100.000. Menungso dipikul sapa arep nyang. Ayo, coba lek tak wis dipikul sapa arep nyang. Nek kentang dipikul nek sing nyang lek wong. Ayo dipikul terus lu tumbase apa yang ngono. Lah ini to. Ora ya cuma ora to ya. Kabeh kuwi ana ana kelebihan lan kekurangane, ya to. Oh ngono ya. Mergo ya saling membutuhkan. Kuwi pitan ya ora iso urip tanpa manungsa, manungsa ya ora iso urip tanpa pitan. Ngono. Coba mun sewu bali nang ketak meneh. Ketak kan cara lan sing nanti lan sing sarake, lan sing rabu lan sing matur. Nah, apa ya iso dadi panen ketak akeh. Pare yo mung ketakmu loro iki. Wah, nyapo lah. Kene mamu butan. Ana mamu butan iki nyijam sari lho. Nyijam sari kok nyijam sari. Mulai nyijam sari. Sapa sing ngaturke? Ha ya, Ibu Kang Suti Woro Damayanti. Kabeh Damayanti. Sono arek. Tanggu bawa. Wah, ya mesti ora nganggo bawa ya kecil lho. Padahal kan taman tata bunga. Ah
lampun men. Tangan menanggungnya Thank you.
tambah-tambahin. Mari ngerti aku tunti. Aduh nuwun ngidam sari wis diaturke. Aja. Yo mari ya. Halo. Ini Jinjun. Kali janji nih. Sinom Parijoko. Oh, Sinom Parijoko. Yo. Nggih. Kendange jeblung. Oh nggih, Bapak Sumadi. Nggih, matur nuwun. 100.000 pertama. Yo. Lajeng napa napa malih? Sinom Parijoko kali napa, Mas? Mas Yu. Oke. Bapak Rohim, matur nuwun. Bapak Nobita, oke. Matur nuwun. Nggih. Sementara nanti teman terus kan. Nggih. Iki lagune napa? Sinambang iki to. Pak Nobita kali anu. Pak Rohim napa? Kerajaan. Oh, kerajaan Banyuwangi. Oke, kita tampung dulu. Kita anu, kita ladeni. Nah, kita ladeni yo, Bu. Kita aturkan satu persatu. Kalian monggo dipun sekecaken nggih dipun sami dahar. Cah sinambi mirengaken sinden kain-kain. Oh, sinden kain-kain. Bang, paling sakit. Saya ketik. Alhamdulillah, kaitannya 100.000 mau kita tambah ya Pak. Amin, barokallah, kita gini. Ya, tenang mawon. Ya, balas sih aneh. Maka, siman, sinam. Nomor ginger akan apa? Lo, jujur akan. Masih di kolom unjuk. Mangga. Oh,
Boleh,
Iya. Apa ya? Coba. Kita tonton aja. Coba ini sih. Tujuan ini susu sih. Sih. Kerajakan seringkali. Nah, coba, yuk, datang. Coba diatur ke, anu, bilang kali ke, yuk. Langsung,
Galungan. Si pamong las
ilmu Thank you.
tantang uron panaruan tanono miwah penggawe olo gunane wong kubun kermia pemampir to maling aduh tan mani ngarah mengani tujuh kuno
Darek metu lan dagong ya Bu ya. Ayo sawetara bantu kelakune dhisik. Yo kedamel dari suku paris suku ndak kurang persorjo ya Bu ya. Ndak kurang marayuke yo. Suara sane kedamel pendito durun kowe dhisik ya.
Sangat
lagi. Wau torik di kolos manpen datang kendeni dari TKT Sang Hyang Brokoser. Wono den rumati kayu gede betul bagi kayu cilik berbungkan wadu patin balsa silo-silo dasa koyok ini bur ke bulu.
sayang dicintai dengan dirimu. Kusinaku dengan dirimu kok memang digulain deh hati bernok boleh ke penggawaan wong tua siap ukur mangku atau mangku kuyono satrio gede dur ingkan ceke kurang di talar ono alas yang kini juru-juru malah mau bermakku berai mau bungkari mau sabati kuyong ini kue sopoh yang gue mampus marang aku wicosino yo brotosino wono butoro koyo barungan ngadang balang gue sopo yang tambuh marang aku jenengku ditio kolo rungmo kolo jenengku rungmini karah rungmoko wono ingati opo nekati tadi laku yang brotosino makerti yo aku is pirang sasi diorang tung mangsan amangan kibang wae wis podo kaplayu megoruh kayu-kayu dari pencelan podo digungani podo dirubuh beo yang menggunung kowe sing dadi ijole mangsaku ayo yang mancet kutolo lah mongso lawan aku orang bakal takut gue ayo mongso dan aku yang mengkono saya nanya ini cedek apa sejati ini semua boleh sejualan perkara ku ini dudu perkara mu ya cuma lu cari berutu ke bulan tengen ini dudu perkara ini buta orang yang karani berutu sini ya nek pancen gue yang mengkono melakukan laski ini pada kau salah nyawa pada kau setar nyawa weh lakon tak kemah-kemah daging lah sesep-sesep ketemu ayo maju orang tak rogoh pelakmu ayo yuk pelak dirogoh ya enggak ya lorok boleh liane sih dirogoh itu sih orang apa yang terlai siap sendiri kalau yuk rumah kira-kira ayo maju orang tukar balemu dan teke gelepung maju lah odol-odol ususmu yuk usus yang benaknya weh nanti operasi dengan odol-odol ayo mulai baik kan orang mangan rapopo timbangin dia deleter ini bangun ini dokter bedah ini oh ini buta kok jireh right? Ayo maju kelakon lah gigit semangat rapat dan guru mau cek thank you.
Tak sudi tak keringete metu sang watu-watu. Jagung cilik sang watu-watu. Butolo padha sedine. Anggir dipateni dilangkai blure urip neh, anggir mati dilangkai urip neh. Bingung dados cetahipun sang Broto Seno. Sigro ngeningakin cipto kacang, gak butuh kali. Kadu kumbu, ilang wujudin bro dati. Badar cawok toke kali, hekeng mati. Thank you.
Thank you.
sawan mulai ono susuhan aku Broko Seno wis bali ger apa aku gawe wong bagus wong sidin wong jenoro wong perbandulno piye ger piye aku santuk wujuding kayu gung susuwing angin wujude kayu gung susuwing angin ora ana wujude nanging bisa dirasake kanthi lelaku kayu kesing kar gung tegesi gedhe susuh angin lembutune napas sapa wae kang duwe kayuan gedhe yang ini kudu gedhe prihatine kudu gedhe muni ngaket rasane gusti kang nyipta jagat salemah bisa mumpah kubali bawa nafsu sarto mekak kubali bawa nafsu angkoro murko linda kita bersihkan angkau taman bopo turun angkau tiga Ustaz di sarangan ini mulai dibina tak pagi menek janjimu aku nang berjangan sastro jindro hai ini ngerapan rating diyo kosek oke kosek engkau dime ono sarang sarangnya yang kudu mau tempuh si jikas opo kuwi jenenge Banyu Suci Pawitasari Banyu Suci Pawitasari mapanane ing Bapa Durna Banyu Suci Pawitasari mapanane ing Samudra Minangkabau Samudra Minangkabau kuwi samudra ngendi Samudra Minangkabau kuwi samudra ingkang manut lawan kalbu utawa atine Broko Seno ana lor ya iku nunggone ana kidul yen kosira antepi ya iku nunggone anut antepe rasamu budhal dene iki nyuwun